Kok nganti mboten kuyat ngene lho. Saking panase, Mas. Nggih. Tapi ini pasti sakit di mboten sakit digoreng lagi niku. Ngopi mengke Oh. telateni riye. Tablet iki. Denso ngene kuwi. Nggih. Karimun memang nek ganti motor kipas niku ngoten niku anune. Napa penyakitnya? Nggih, nek sakniki mboten mung Karimun, semua motor van Pak rata-rata hampir gitu. Oh ngoten. Nah, nganti ra motor van kan mesti overheat to, Mas. Nggih. Apa? Wah, kowe iki lak yo duwe HP to kowe iki. Ya. Alas ketemu lagi balik ke pasar. Ketemu gini. Iya. Empat 10 14. Astagfirullah. Astagfirullah. Oke,